Ciblek. Iki ana bintang tamu Niken Salindri. Niken Salindri. Jenenge pada karo nyong lho. Sapa? Nyong biyen yang nganggo Niken ning siki ora. Aku biyen Niken Ciblek. Oh ngono. Iya, barang siki pada ngundang orang nganggo Niken. Oh iya diterimake wis dienggo Salindri kok. Ayo Mbak Niken. Jejeran karo Bu Ciblek kaya apa? Mon sing karane karo Tetep isi kurang. Isi kurang dhuwur. Bintang tamu Niken Salindri sama Niken Seledri. Setanmu ra ngene. Waduh. Apa? Aduh, bledos yang ora jengkokan gengko. Jan, rek aku nggo diklik lho. Ngiring blek. Apa? Iki molo ngadeg. Niken Salindri ayu. Nek sebetulnya yang berbangga itu kamu. Kenapa, sayang? Aku ya ora ngerti kan. Lah kenapa sih kok aku berbangga? Karena gini. Iya. Niken diarani ayu ki mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek, ora mungkin Niken diarani ayu. Wis nembang Betul. nembang nih kan urusan kursi wong gemblung. Garing ngomong blek kowe ala kayak gini ngapa? Jadikan berbangga. Kowe serik timbangane aku mbok go lanangan lele dombo. Iya bener. Lah wong jare kepengin timbali Pak Kades ya. Bali kok go peranaan lele. Lah ya ora apa-apa sing penting tuli anake akeh. Anake akeh. Ken, lho bocah ning iki. Ken, ning iki Ken. Nang disi lunga mbok ya Mang Dik. Oh lah guys. Oh lagi apa? Cek, nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu. Alhamdulillah saged kepanggih malih. Nggih. Wingi tas kepanggih sakniki nggih kepanggih nggih Pak Dalang. Alhamdulillah, Bu Niken. Nggih, alhamdulillah. Tetep niki tenggene Umi Aditya. Laras. Umi Aditya leres sangat. Wah, ini pon kedua kalinya nggih Pak Dalang. Betul. Inje, alhamdulillah panjenengan sehat Pak Dalang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki ngapa toh? Sugeng dalu. Mbuh lah. Kula pun ping sepisan iki. Ora takon. Tanggane Umi Aditya, Mas. Ora dadi jengki kaya. Wilujeng Jenengan dalu. kepripun sehat? Wilujeng dalu. Loh, mengarep. gak sopan. Lagi sepisan. Gak sopan. Lah wong wedok Ya, ngene aku yo ngene lho. Masa aku kon padha wong wedok. Loh, Iki sebagai rasa sopan. Iya sopan. Lek wong wedok ki ngene. Ya mosok sugeng dalu Pak Dalang. ya iya. Kan ya ape Ya iya bener masa. Lah mosok sugeng dalu Pak Dalang. Ngono kok enggak apik. Nggih, yang baik kan Ya, sugeng Sugeng dalu. dalu Pak Dalang masa kok. Nah. Sugeng dalu Pak Dalang. Dolah. Wah pikirku ki tak bedake antara wedok karo lanang. Loh, wedok lanang ki padha ae sing Nah, penting sopan. Sindanku ngesuk tiru. Sugeng dalu Pak Dalang. Nah, ya benar, benar. Kene tak pada. Benar ngene urut kayak kon jengking. Sugeng dalu. Dalu. Monggo. Wah malah maktus. Aku tetep ora iso mbok kon model Wong lanang kudu Tapi- mengarep. Oh kayak gitu, tapi ya pancen bener Kang Garing lho Salindri. Piye, Dik? Niken. Enggak, Lah ya apa-apa lho. Ngene Pak De. Ngeten Pak De. apa? Kula niku saestu. Salindri. Iki aku bingung tenan Pak De. Gak apa-apa. Lek aku Ora usah istilah- leek, nyong mong leek. Nyong mong leek, nyong mong. Iki logate Jawa Lah Timur. gate ki beda-beda. Oh, iya. Iki apik iki. Angger leek Berarti apa? iki Leek.
Wong telu iki. Oh iya, Wong telu beda. iki punya ciri khas sendiri-sendiri. Kebumen, Jawa Timur, Jawa Semak. Tengah. Gue Aku wis Lah, aku kuwi mau ki arep ngomong Jawa Tengah. Lah kok sampean pas ndek kene yo gak aku wis sengaja. suwe lho ora ngambung penyanyi wis suwe lho. Mah. Dadi kene, ini namanya mempersatukan keanekaragaman. Dialek Banyumasan, Jawa Timuran, Jawa Timur. Semarangan. Nah. Dan Semarangan ini ciri Beda. khasnya oh. oh Jong Buka, no. Jawa. Arep no. Oh, lek Kediri. Dan Kediri leh. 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 Iya. Lek. Dan kue. Nyong, ora. Arep lunga, Nyong. Yo ning aja banter-banter to. Iya, Sarawak A. Iya. Ini aku kalau manggil sampean gimana? Bu, Dek, Mbak atau Eyang Putri. Eyang putri nyong jeputu senoto ngirim ora eyang. kok Seneng yang temen. lo? Iki ngono, Cik. Ngomong baik Miss Ciblay. Misteri apa ya? Beb. Beb, Baby. baby. Kok gari babi? Kelas berapa? Wah. Ala banget ya cucuke yakin. Ala banget gerak temenan kowe lho. Kowe iki ketoke takon ning nyek ciblek tanu. Ciblek ki ora kelas 1, ora kelas 2. Dheweke iki kelasaran. Sauri Black, Kelas- sing kaya bocah cilik, bocah TK lho Black. Kamu kelas berapa? Kamu kelas berapa? Aku Jenengan ditakoni yo, nduk niki takoni. Adik kelas berapa, Dek? aku PAUD. Kelas Pak Aut. Apa? Kelas Pak Aut. Aya gayuh ya, Nduk. Kelas apa? PAUD. Ma, aku mau iya lainnya medeni. Minggir. Wedi mek sampean. Masa wis samono kok kelas mawut. PAUD. Oh, mau to. PAUD ki sak ngisore TK. Oh, Apa? gitu. Umurnya berapa? Aku perlu apa ya? Jambu murid damat. Hati-hati lo. Aku upah. Hati-hati lo, Ken. Upah. Kebacut pelo lo. Ya salah. Si Jawa. Aja pelo rek Mas Gareng. Wong sing apik yo, bocah saiki iki najan masih kecil Iya. sudah Berbicaranya sudah Takoni iya. Sing apik, ngaku bahasa sing apik. Ya, Kelas Nyong, berapa? saya udah nggak sekolah nih Ken. Oh, udah nggak sekolah tapi kok Udah. masih kecil. Lah kenapa loh emangnya? Emangnya pikirin lo gue. Kowe lah Kenapa? Kamu kan baru ketemu baru tembek iye. Nih aku Tapi kenapa kok enggak, kamu enggak. bicaranya bukan senono? Aku mau ngomong sebenarnya. Iya. Sakjane kan Sakjane. Sajanya Ya, ya bodoh mana ae. sajanya. sakjane iku iki ya mudeng ke bahasa Indonesia. Loh tapi iya. Kenapa bicaranya kok celomat-celomet? Loh siapa emangnya? Aku baru di Jakarta kan belum lama. Berapa dine? 3 dina. Kemana aja? Di sana aku terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Bukan Ya orang no terlonte-lonte. Oh iya. Aku di sana putih ya. Kamu Soalnya aku naik apa? Naik di apa? sana ke sini. Aku naik sepur. Ora ono kereta api kok sepur. Naik kereta api. Dari stasiun Gambir. Iya Gamber. Enggak Gambir. Ya Gambir. Kok Gamber? Gambar kita Dari stasiun Gambir. Aku tadi udah makan di Jakarta ke sini. Makan apa? Aku kalau di sana makannya senengnya kentuki. Kentucky, bukan Kentucky. Kentuki. Kentucky. Tulisannya apa? Kentucky. Ya udah. Ya Kentuki sama teh gendul. Teh botol. Kok kita desa banget. Nyong gendule melu kene. Aku kuwi jajan nang Jakarta ki sing bingung ki gur siji. Kenapa? Nasi rames kita tahu. Iya. Nasi dengan rames. Rames. Nasi ayam, nasi dengan ayam. Iya. Sing tak takoki nasi doang ki lawe apa? Nasi doang. Lah ya nasi rames genah. Anak Nasi jangane, rames. ya. Nasi ayam, nasi Anak ayam. ayame. Lah nasi doang ki lawe apa? Nasi doang lawe siapa ya? Nasi doang itu nasi tok.
Lah tok ya apa? Nasi tok itu nasi ya wis kuwe. Hanya nasi. Hanya-hanyanya. Hanya nasi, hanya Hanya satu itu. Wong nasi doang, lah doang iki lho. Udah doang. Lah Hanya-hanya. lah hanya ki apa? Embo nyombe bingung. Lah kamu Jakartanya di gonggoman mana? Gogoman ki apa? Lah kalau aku kan di Jakarta di gonggoman Depok. Kamu Sebelah Gonggoman mana? itu apa? Gonggoman. Gonggoman itu apa? Gonggoman Daerah. Oh, daerah. Daerah mana Kang Gareng sama Diken? Oh aku di Kaliboto. Kalibata. Apa ono? Aduh. Odo. Oh, di Jakarta ya odo Kaliboto. Ya adanya di Somorong. Di Somoro karo di Solo. Aku sesuk melu edan iki karo. Pancen ditanggapon padha edan. Nggih, kenajan. Iki kan pun jumeneng, Mas. Mangga. Mangga Nggih. dimanfaat. Wis. Panjenengane napa? Mbok pilih Ibu Aditya Sri Marsita wonten pamundutan nduk nike Nggih. karepane lagune napa. Menapa Ibu Aditya badhe berkahi minggah Oh ya, panggung? saya lupa. Gini Mas Gareng Ah, sama Mbak Niken, Mbak Nggih, Jebrek. nggih, nggih. Ibu Aditya tadi mau foto sama jenengan dan sama saya tapi jenengan belum rampung dandan. Wes, Nggih. iki mau sadurunge nyambut gawe kene nyambut gawe ning kono. Ning karo dalange dimen bareng karo Oh dalange. nggih. Kula mungkin berdua kali dalange nggih. Mboten, monggo Bu Aditya munggah rumiyin wonten panggung mangke bar niki lagune. Nah, monggo Bu. Monggo Ibu Monggo, Aditya. Nggih. Kam nggih wayange ibing nang kok Kam. Kok sike Bu Aditya yo adoh. Lho dening wayange kok dibingen nak. Lah kowe arep Sing wayang mburiku kok. Oh nggih. aku gedhing aku dalang angger duit entek ngono lho. Ora iki tenan lho. Mau Bu Aditya kepengin foto bareng Oke. tapi di dalam mau jenengan urung rampung dandan. Ya oke, kose. Monggo Ayo. Ibu Aditya katuran Monggo, pinarak Mas Kamti. panggung. Ibu, Wadin, apa setyane ala sampun apa? Monggo Bu, niki dipun tenggo Bu. Nah, Oh, monggo pinara Mas. katuran Ibu Aditya minggah wonten ing panggung awit kangge foto bersama. Aduh. Lah. Pun. Loh Bu Aditya kok nganggo Monggo Ibu Oh, Aditya. pengawale. Oh nggih. Nggih. Wah Ibu Aditya ngagem kayak main ya. apa? Tambah ayu. Heeh. Nganggo oh, mboten napa-napa Bu. Boten alon mawon Bu. Titi DJ Bu, Titi DJ Bu. Apa kuwi? Hati-hati di jalan. Jan kembaran karo nyeng. Rambutnya yabang pada karo nyeng. Cuma nyeng mengguli bata buat Aditya semiran. Monggo Bu. Ini tepuk tangan dulu untuk Bu Aditya ini ingkang dono rasa malam hari ini. Mriki Bu, pinarak Mriki, wonten Bu, tengah, Bu. Tengah, nggih. Nah, Niki tengah panjenengan sing elek-elek pinggir. Aku nang pinggir lho, aku nang pinggir. elak pinggir lho. Niki ngaturakan foto dulu ya. Ya. Ru, sing apik Ru. Tukang fotone jenenge Ru. Nggih. Matur sembah nuwun. Pun nggih. Matur sembah nuwun, Bu.
Matur nuwun Ibu Aditya. Ibu mboten ngaturaken request lagu napa, Bu? Nyuwun lagu napa, Bu? Nyuwun apa? Napa nyuwun? Kalau sebok. Kalau sebok. Kalau sebok. Kalau Kalau sebok. Kalau sebok. Enggak pakai K. Oh, ya kalau sebok. Lah iya. Sing ngomong karo kasih siapa? Soalnya nambah beda. Ngomong kalau sebok. Bager karo niken sesuk nesunan kowe melu. Ya wong yang ngomong kalau sebok, oh nganggo ka ora. Lah kowe ngobok mau lho. Ya ora, ya Padahal ora. teh obok-obok to. Iya to. Kalau- Ayo. Ya Yo, nembang. Napa ndo niken karemane ibu napa? Karemane Ibu Aditya napa monggo? Nggih. Wow, kok ketoke wonten permintaan terus Ibu Aditya kok supe ngoten Nggih. permintaan. Napa? Anten Oke, niku kalau lagu. sebok. Apa Please. lagu sing urung dikarang? Iso. Yo enggak enak. Ya yo makane kuwi Ya, wis rasa Mel. nyanyi. Ya wis. Biasane napa? Napa? Kalau sebo mawon nggih sebo. sadurunge ngaturaken tetembangan kula ngaturaken matur suwun sangat kalian Umi Aditya kita ndonga sareng-sareng mugi-mugi Umi paring bagas kewarasan, Amin. sehat selamat wilujeng, Amin. terus awet leh momong anak. Awet ingkang momong oleh. Ya enggak apa-apa penting. Ya anu Ya. cara anak kan nganggone leh kabeh. Ya. Nggih sampun mugi-mugi sehat walafiat terhindar dari penyakit-penyakit. Amin. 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 Dan semoga warga yang ada di sini saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah mau hadir di acara hari ini, di Siap. wayangan hari ini. Semoga sedaya Bapak Ibu pinaringan sehat walafiat, Amin. panjang Amin. yuswanipun, Amin. rezeki ingkang kathah barokah, Amin. awet leh momong anak putune. Nggih. Amin. Moga- Penggemar kumpul loh, Mbak. Penggemar. Penggemar kumpul. Nggih, alhamdulillah. Dari Pokok- semua penggemar. Pokoknya didongakna kabeh sing tetanen keprimen, Mbak Niken. Aku gak bisa bahasa Inggris. Oh lengup. Bahasane sampean ambek aku. Ya ku maksudnya beda. sing tetanen didongakna men panene tambak Oh, nggih, amin. sing pegawe dongakna ngapa? Semoga semakin sukses, lancar ke Amin. depannya, amin. Pedagang. Yang pedagang atau bakul-bakul, semoga laris. Amin. Terus dagangannya laku semuanya. Ya, Amin. terus sukun bayi. Semoga Akeh wong yang babaran. meteng semakin banyak. Amin, akeh dadi bakul kicing. Semoga cepat dibeli ciblek. Ya ora. Aja kayak gitu kena bakul kicing ya Lah ora. dongakene piye? Dongaknane ganti kicing biyen kan wis bodol bertahun-tahun. Diganti sing anyar. Lah kok ganti anyar ki sing nggone apa ngerti? Ya. Kok ganti anyar sing nggone terus wah kijingku anyar ngono. Ya ora ini kan paling ora kan seneng Ya, kayak gue. ya, Ya. ngono. Ya, Sor. Sabar. Oh, turun ya. Bawane nduk niken wis sak Ya, bawa-bawane. bawa. Bawa dandang gula Banyumasan. Siap. Oh, nggih. Larase napa? Apa nggih slendro paling? Slendro Songo. Nggih. Apik ya suarane jebule. Dereng, Bu. Oh. Jarku wis. Kupinge si cibleke bosok ngono. Nyuara wae urung kok suarane apik. Jarku. Lah. Wis Aku ki ambekan wae wis apik kok. Oh iya. Ngentut bae apik kok mending ngambek. Ya. Sampeyan ngerti entute Pak Gareng? Ngapa? Nek mau ngembes tok. Apa iya? Mampu. Entute ciblek iki malah kaya wong undang-undang. Kok iso? Wah kerem kowe rene kowe ning kene terus ciblek ning kene. Entute ciblek iki kaya undang-undang. Shh. Apa? Lho Padahal ki entut, padahal. Heeh. Wis sing jenengane entute wong ayu ya kaya kuwe sebenere. Sejen entute wong ora ayu lho. Pok. Kok anu stereo. Repet pet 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 pet. Entute wong ayu ki mung gue tok. Ndute gatel maning. Entute siapa? Gatel. Kartel. Pengendang jaipong. Oh. Kayak Gatel jenengan. jenengan lho mbok liya.
Kanggo jenengan liyane nang apa regatel. Lah iya asli diundang jenengan asli ora semaur. Dibacai ganti jeneng. Jeneng kok. Iya tenan. Jeneng kok gatel. Lah kok Gatel kemana budeg. Ya lumrah Mas kae sing ngendang kae jaipong kae Mas gatel. Oh iya Mas gatel. Oh alah. Angel Sakit bagus-bagus kok. Alah, Gatel. Ora apa-apa ding Mas. Sing ngendang arep kuwi Temling. Oh ke Tembeling. Temling. Oh Mas Tembeling karo Mas gatel. Iya. Kok ora ono sing apik blas. Blas. Memanisi Kudu wong Banyumas ning yo pas. Pas. kang kula Lepsing. Lip sing kok lip sing. lip sync. Sleting. Yen ora iso bahasa Inggris, ora usah bahasa Inggris. Lip sing. Oh iya lepsing Kang. Kayak sing nyuare nyong lepsing. Lip sync. Iya. Ya rombongan digoleti lising. Oh ya wong ngrungokke swara. Nganggo kok mbok ge cagak to, Lek? Ngarani kastok apa nyong? Gue cagak ora terus mambu apa semeribit. Kecut-kecut mandang tengik kok jebule kayak gareng. Lah sing gragas kowe ngerti mabuk mbok sedot. Lah wong oh iya ya. Lah nang jejere. Oh ya masih jejeren mabuk aja disedot. Wong ngerti. Oh ya toh. Oh iya mambu mbok. Ora, Mbok. Ora mbok. Buntelan man doan Panganan khas Banyumas buntil karo mendoan. Pas pancen enak karo kupat ya Tel. Terkenal wetel. Aja diganti to. Aja tel. Ora aja. Gat. Mas Oh, Gat. keren to. Sopo sing Mas ngendang Gat. cepet? Gat. Oh alah tel. Gethuk goreng nyamikane Keduk goreng Sokaraja wis tau ndar keduk goreng. dereng Jareng, oh tembe nembang tok urung tau mangan. gethuk goreng Ya tukokno to. Ngesuk pokoke ngergelem bali ngesuk tak tuku kena. oh Gawa maringana. buka plek nggih ngono to Buka plek. sadean gethuk goreng Siapa buka plek kepriwe? Ciblek. Dia nggak ngomong udah jeneng banget lo. Ayo ning lengup. Kuwi Wis kena ciblek kok gaplek-gaplek. Ki jenenge telek. Kemaning pindone ciblek. oh but ciblek Kudu gaplek. pun diganti Ganti karo bathukmu. Emosi Lah, krungu- jare ra entuk nesu. Oh iya. Enggak. Ora. sampean ki ndak entuk nesu kok lek nesu ki nggarai mengkuret sansaya cilik Jenengan mengkuret barang. kuncine wong pengen dhuwur ki kudu sabar Oh kayak gue. heeh dadi Kuncine mangan- wong dhuwur ora sabar yo nganggo ondo. Ya iya Pengen ngene. dhuwur mancik wong wis lahir kok ngono cetakane kok. teh kental kopi bubur
dalang bojone pira reng noreng? Loro. Loro. Nek ya sadurunge loro 1,5 sik kuwi. Loro, ya ora apa-apa, 1,5 sampai 3,5 ya. Ora apa-apa nyong siap iki. Wis. Maksudnya siap kon kerja. Jangan marah ya Mak kalau dimadu. Oh iya. Enggak sayang. Enggak sayang. Aku tidak marah. Aku siap di madu. Aduh, aduh, aduh. Iki madu tawon lanceng iso muni. Hilang tahunnya rintu pedok. Kinepat hilir lalapa tegodokan iwak gremeh Orang ono kendang moni kok ya iso joget ya. Iso wong Penari latar ya kayak gue. wong ki ora dikendangi keterangin wae obah kok. Ora apa-apa, Blek. Gen apik, Blek. Oh iya. Penari latar. Latar belakang. maring kanak maratua Maratua ki mertua. Maratua yang kae akan mrene Keluarga. kula warga tambah maning Jungkir Black. sumangga Kayak mau, pesta Pak. raja niki ditibake napa Pak Dalang? jare Terserah kalau jenengan. Tibak napa sing penting ora lara. Sing mau apa mau? Kalau Kalau sebo. sebo. Wah, yo dibuka kaya Ya, pradatan ya. kempul karo kethuke cara wetan yo jajal. Arek. Sekar lima. Rumeksa ingsun lakune setengah wara kalawan mekak hawa kang durangkara senadyan setan gentayangan tansah kemiripita hingga aku mati mati ingsun tanpa piranti Banyumasan Pak Arek.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Kang Gareng? Alhamdulillah pinaringan sehat, Mas. Bu Ciblek sehat nggih? Nggih. Allah. Kowe wong pancen gat-gati wong. Alhamdulillah sehat, Mas Togok. Ora perlu banter-banter ki disambung mic. Kowe iki jane iki ciblek apa tronton? Banter eling Ora kaya gue Kang Gareng. Wong kena jenengane semangat. Ya, Semangat ya kaya kiye maju tak gentar. Loh, semangat-semangat ora sesuai kok. Kowe iki sakmene kok suaramu kaya salon kontrol ki. Apa orang ngerti nyong tembe dicas? Tembe dicas mau sore nang dalange. Kowe iki Coba Mbak Ji, ngisi-ngisi temen ngecas Ciblek ora doyan nyung. Lah cak kaya gue wong nyong anu gledek na dicas langsung jare men kon seru ya gue. Apa kurang wedokan to? Ya ora kaya kuwe lah. Mosok kaya ngono kok ya. Lah ya nang apa sih? Gareng aja percaya. Lah buktine iki ciblek jare ber mbok ces. Ya ini kan ya aja kaya kuwe lah. Maksudnya Dong kan ya gak- aja ngaku, Blek umpamane ya aja ngaku dong. Ya nyong kan ora bisa nyimpen rahasia. Aku Ora dadi aneh kaya asale nyong anu bocah jujur. Ciblek iki ra iso nyimpen rahasia Bulane- bab memorine iki sithik soalnya. Nah, Ngono lho dadi Asale- anggere rahasia yang ciblek mesti bocor. nah wutah. Wutah. Asale langka wadahe. Bocah angger jujur ayu ki ora bisa nyimpen rahasia. Sese rene. Iki perlu Wis diurus. perlu tak klarifikasi bocah yen Yen ayu jujur. jujur ki angel kok nyimpen rahasia. Selalu terbuka apa adanya. Ya, banyak takoni kowe ayu yen sing nyawang saka Cilacap kono lho. Kowe iki mbok nyawang diri. Lah nyong ya nyawang lah keprimen sih Kang Gareng. Ya wong Ki Eko Suwaryo kok entuk kowe iki terus kepiye? Sing ngomong Ki Eko Suwaryo dalang kondang, dalang terkenal uli ciblek kuwi sapa sing ngomong? Lah ini kata Ora- bar ngeces. Loh, apa sing jenengane wong kecas kudu terus uli nyong? Maksude baterene nyong ki anu wis ngedrop. Terus dicas nang kaep anu. Oh HP. HP. Dadi ora nyong dadi bojone Mas Eko Suwaryo. Ora padanen kok ya ora apa-apa padanen iku. Ora masalah wong Mas Eko kan tembe siji tok bojone. Dalang kan kudune loro apa telu kaya gue. Iki iya Kowe aja kaya kowe reng. Ora yen iki tak benerke. Iki tak benerke. Dalang yen kepengin laris, kepengin kondang, bojone kudu luwih saka siji. Nah, Dasare apa kudu kaya kowe wis aja. Lho, dalang ki nyambut gawe bengi sewengi muput akeh kesele. Ya, Yen terus? bojomu siji apa iso ngladeni kowe? Pancen ki ya. Pokoke iya. dalange ayo dijak rusak yo. Yo nek caranya
Kang Gareng. Bu anu paling apa jengane terkabul ki angger doa seorang istri. Bojo siji ke angger siji ke doane ki kurang. Mulane angger kudune loro apa telu ki mesti doane luwih Yo apik. ora ngene yen loro ora gelem yen kowe entuk ciblek kan 1,5. 6,5. Ben gelem. Aku butuh ya ora setengah. Ben Pon. gelem. Ilalah oh alah. Ben gelem. Ben gelem ya malah kayak angger ngomong separuh nyong ora kan ora gelem. Lah separo ora kunangan yen loro bojone nesu. Lah separuh tapi kan mutu tetep bolongane sanga. Kok Reng Gareng, apa? nyung mau angger ciblek. Napa? Umpamane nyung ora ciblek manake apa? Oh, jenengan marah sanggar karo nyong. Lah iya manake. Gampang metune tuyul. Iki yen kowe entuk ciblek, kok anak-anak ya cilik, dadi le ngedusi gampang watine ngedusi. Ayo Keprimen? adus. Betulin anak-anak pirang-pirang ana 20. Sempari. Leboke kerajaan dikopyok wis. Dikopi kaya Wis. gaplek. Ora perlu nesu. Wong iki Ora. dereke iki Suwargi. Eko Suwaryo. Suwaryo, Eko Suwaryo. Suwargi. Aku ki mare kesuwen ora mbok jak dadi Eko Suwaryo dadi Suwargi. Iya, Tapi- keprimen Mas Awake dhewe iki melu seneng. seneng. Dina iki kepethuk piyayi sing luar biasa, Biasa sosialnya. dia. Wah. Siapa dia? Iki tur iki job iki, tanggapan iki bagi saya memecahkan rekor. Jelas. Sing ngekeki job ki tahun 2019 lagi Lagi nglakoni nglakoni saiki. iki. Tepuk tangan buat Ibu Aditya Sri Marsito. Pokoknya. Wah, ngene we iki we duite wis entek. Ya pada. Dadi bengi iki ora nyambut gawe bengi. Kerigan. Bengi iki nyaur utang. Oh, berarti Rika wis lunas. Heeh. Nyong malah ora lunas tok malah isi utang nang kene kok. Berarti wis lunas nyong isi utang maning. Lho sok ben ge ditimbali neh. Iya. Ning nyong percaya karo Ibu Aditya lho Kang Gareng. Sebabe Senengane kue apa ya membahagiakan masyarakat kene. karena beliau punya prinsip orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Tepuk tangan yang meriah. Dheweke iki kepengin wutuh tapi wutah dhisik. Kowe wutah dhisik bisa Tembe wutuh. yen wutah ki ora bakal kurang ning malah saya iya. wutuh. Lah Ibu Aditya pirang-pirang sing disantuni tapi tetap rezekine pirang-pirang tetap Beliau kembali. tahu doa sing mandi itu satu diantaranya adalah doa dari para anak yatim Anak piatu. yatim. Ya kayak nyong lah ya. Ciblek yatim piatu. Kowe yatim piatu? Nyong yatim piatu ora duwe rama ora duwe piyung ora duwe bojo. Jan yatim piatu temenan Lho nyong. kuwi Gareng. Sapa? Gareng. Gareng bojone. Ya iya yang Yo, bojo. aku di bojo kaya ngene iki. Iya. Terima nganggur. Lah nang apa terus kenang apa? Le gunake kangelan. Gunakna keprimen barang terus melu salindri kaya gue nek kan salindri terus karo nyong kaya gue. Biyen kemutan ulihe karo nyong kecekel teles, Mbok. Kecekel teles siapa? Ciblek iki cilik bareng nesu mekrok. Ya iya mekro Tambah kaya gede, tambah gede. mekro kaya landak. Aku ki nang kene iki ngene, Blek. Aja ngene. Lah, yo ngono, Blek. Nah, Berarti aku ki ngono lho ora enak. oh angel ya. Yo ngene. Ya ngene bae ora apa-apa. Wong aku ki tepung karo Bu Aditya ki ora malah ora ning kene. Nang endi Kang Tepungku Gareng? ning Batam kono. Rikala aku pas ayo itunge nyambut gawe ning kono kepethuk karo beliau. Oh, karo Ibu Aditya. 2019 kelakon dina iki. DPW nganti ping 3 dadi entek-entekan ya. DP nganti ping 3. Ping 3. Ora kaya Ibu Aditya, Mbok. Wah. DP ni seniman nganti ping 3. Lho lah wong aku ki Angger wong ora mlutah tuli ora jan temenan. wong Bu Aditya ki apa ora pirsa ya? Seniman ki angger di DP ping 3 kuwi biasane lali. Ya garis senimane apa iyalah. Lah ki di DP ping pira? Nyong ora kelingan. Nyong DP ping 5 apa ping 3 Ini kebahagiaan lagi buat saya karena
Apa Alhamdulillah. pentas ning kene iki cedhak karo omahe maratuaku. Oh, Rika ya dua mertua. Ya Masa- duwe wong menungso ya duwe lho masa. Bojoku ki anak sapi apa piye? Ya maksudnya lah ya nyo aja jengkel. Maratua. Pelawak ora kena jengkel. Nang kene anang kono Banyumas. Pelawak jengkel metune ketabrak truk. Ya aja den-den di. Mulane aja jengkel. Bahaya. Omongane sing apik Black. Wong ki dalam hidup 24 jam dalam satu hari, Iya. ora kitang sak detik itu ada kemandene. Ngati-hati Wah, apa ya? Mulai ngati-hati. Oh, iya, iya, Reng, iya, Mandi. Reng. Iya. Iki tenan iki aku maratuaku kono Mas, Ngendi? Sido Mukti. Oh, Sido Mukti. Cedak karo kiye. Cedak karo ngendi? Kene. Kene ngendi jajal? Kene iki Karangreja. Watu Rame. Lho kok watu rame? Watu Rame. Desa Watu Rame. Bisa niko Watu Rame. Iki kene ngendi? Karangreja. Karangreja. Karang iki jenis apa? Watu. Watu. Rejo ki rame. Rame. Karangrejo Watu Rame. Oh, akeh kerikile ya. Ah, lah yen iki mau sadurunge Kebumen kuwi Kabupaten Wiwit Rame. Kok wiwit Kene rame? wiwit. Purworejo, Purwo ki wiwit, Rejo ki rame. Oh. Sadurunge kuwi ngliwati kutha Makalung. Makalung siapa? Magelang. Lho, Magelang ki yang cilik, wong kuwi gedhe Ya, Kalung. Makalung. Oh. Makalung kuthane Terus gedhe. kotane gede Makalung. Makalung. Terus ngliwati apa maning? Wis ora ngliwati wong aku turu kok. Ngliwati ora ngliwati terus turu ya. Reng, Mas Gareng, nang kene seneng sing meriksani akeh banget. Selapangan kebek ya, Mbok. Tepuk tangan buat Tepuk hajatnya tangan, Ibu ye, Aditya Sri Marsito. Wah, Awan mau Dono Driyah, Dono Dono Driyah. Arto, Bengiki, Dono Rasa. Betul. Oh, Sing iya. tidak masuk kategori tadi sekarang mendapatkan Dono ning Dono Rasa tontonan. tontonan. Dalange ora muni-muni iki Ki Eko Suwaryo. Suwaryo. Apa to tegese Eko Suwaryo? Tegese Ki Eko Suwaryo ki opo? Kowe karo nerangke apa arep takon? Aku arep takon, maksudnya Kang Garing nyong ora ngerti nyong melu puing bola-bali yang nderek nama Eko ki ora ngerti jenenge Eko Suwaryo ki ada artinya enggak? Eko Suwaryo iki enak ditonton, enak didengar. Oh, Ya. iya pancen. Oh, kuwi saka tembung kondang sebagai dalang dari Kebumen. Kebumen. Sugih-sugih sanggit, sugih carita, ditanggap ping 10 ora kentekan lakon. Ora. War kuwi wareg pengalaman. Hmm. Ya kuwi ya, iki nandake ya iki dalang Karesidenan Banyumas sing Banyumas lagi laris. Lagi spiral kok. Terima kasih. Ngger gareng, gareng. Gareng. Gareng, wis. Apa? Gareng artine gareng. Artine gareng. Gaki ganteng rupane. Wah. Ganteng Black. Caranya anak gareng kok rupane ganteng. Ganteng rupane kowe. Loh, Angger nyung ya caranya udu gareng udu artine kuwe. apa? Gareng, Apa? kowe batang. Reng kowe kiri jadi batang kiri. Ya ora masa bodong kiri. Aku arep takoni Pak Kapolsek rawuh ra iki. Rawuh Forkominca. Arep takon Pak Kapolsek mateni ciblek hukume pinten Eh. tahun, Pak? Ora dihukum wis gari dipateni nek gelem. Masa nyong mati melumpat maring anak. Rungkel maring Ibu Aditya nyong. Nyong ngomong gareng kok batang kiri. Lah wong gareng gak kok wong ganteng lah ganteng sakan ngendi? Wong mripate bemenceng. Tidak ada orang yang menjelek-jelekkan diri sendiri, kuwi watake manusia. Iya. Mula aku ngalem ngene, gareng kuwi ganteng wajahnya, rengean bisa menjadi tertawa kalau melihat gareng. Oh pasti. Karena saya jelas. seorang penghibur. Penggemar asale gareng nah gue apa ya Purokawan ya. Ah. Semar Gareng Petruk Bagong. Ah. Ngergone Rika Bagong gone kene Bawor. Bawor. Berarti kuwi ana artine kabeh jenengan ya. Ana ciblek. Artinya yo wajah gemeter Black aja melayu. Sesuk tak pites lho kowe.
pites kaya lingsa. Ciki cilik pawane. Betul. Cilik bodine. Black kuwi wadah kerupuk. Iya. Oh, berarti nyong wadah kerupuk ijo sih ya? Iya. Jadi wadah kerupuk ya? Lho nek ana gunane. Ana gunane. Supaya kerupuk ora mlempem. Melempem jadi diwadahi nggonku. Nah. Dadi ora melempem. Heeh. Ayo monggo sing duwe kerupuk wadahi menggonku. Ora bakalan melempem. Ningmu semblebes tok. Ciblak kan artine. Apa ki? Hurufe apa bae? C I B L E K. C. C. Cerdas. Wah. Ya. I. Istimewa. Wah kaya nganggo ndok istimewa ya. B. Bermanfaat. Apaan sih bermanfaat? Lho, bermanfaat kok kabehan maksudnya jenengan arep perintah nyong ngumbahi ya bisa, asa-asa bisa. Oh ya, Gawe sajen ya tayeng. Gawe apa bae tayeng. bermanfaat. Bermanfaat. B ya. betul. L. L. Loyalitas. Waduh. Oh ya bagus. Seniman harus loyal kepada seni yang digeluti. Pasti. O. Yo lengo banget lho. Sekolah apa ora ana ciblek kok nganggo O? Ya jenengane udah ciblek jeblok. Blok. Ciblek ki nganggo MS gareng. Wong mangane nganggo kecer kok ngomong ora entuk. Ciblek E. Elegan. Wah. Aku kan elegan pakai apa aja kan Pacan elegan. E ki edan. Terus Edane yo ora edan lah. lah E ki elegan. Heeh. K sing terakhir. Kurang bayarane. Antem bae gue. Wantere ra umum. Ukur sahabat Ya, kurang. Ora kayak gue karo Ibu Aditya nyong ora. Nggih monggo mriki mawon mriki. Nah. Kowe iki kok ngatur wong ngadum kerdus sing Lah ya ngopo? wong gumena ngredhewek ngadeg kok gerduse teka kawit mau ora teka. Pancen iki panitia anu sajake iki pancen nglimpekke awake dhewe mau-mau kok ora metu snack. Tapi bareng aku awake dhewe nyambut gawe metu terus snack. seneke iya, tapi nangone Ibu Aditya snack makman apa bae ora kepiran Kang Gareng. Pokoke nangone Ibu Aditya pokoke jan meriah temenan, meriah sakabehane. Bagi-bagi rezeki. Para pedagang bisa laris kabeh, Amin. pedagang saal lapangan iko. Ora mung pedagang, tukang parkir ya do. Tukang parkir ya pada oli duit. Mergane Ibu Aditya sing bagi-bagi rezeki. Nah. Mulane nyom iki melaku bareng karo Ibu Aditya. Lho, jebule Ibu Aditya duwe adik kayak gue. Ciblek dari adine. Nyong jarane adine Ibu Aditya. Dadi kowe mlaku karo Bu Aditya mau dikira Iya, tuh dituntun nonyo nang Ibu Aditya jarane adine. kowe lak sing sebelah kene. Sing sebelah kono mau ngelokke wah Bu Aditya nyangking termos. Mas teremos ya mau blek kerupuk. Sikit teremos. Lah kowe lak alat dapur. Oh nyong harap dapur ya. Tapi kan mugu Migunani. migunani. Mula aja kelarisen omonganmu wis mledot-mledot. Migunani. Migunani tidak apa-apa, yang penting kita ikut Sehat, partisipasi, partisipasi. derek bersyukur. Ini tandanya beliau Ibu Aditya adalah orang yang ahli syukur. Orang yang ahli syukur itu tempatnya nanti di surga. Amin. Dan beliau ado-ado kok Batam rene iki karena tidak mau memutuskan tali silaturahmi dengan piyai kene. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Betul. Nah, makanya beliau datang ke sini nyeneng-nyeneng ke piyai kene sekaligus memberi santunan kepada anak yatim, anak kurang mampu. Anak terlantar dan kaum duafa. Tepuk tangan buat keluarga besar saking Napa? Ibu Aditya. Nggih, Ibu Aditya niku mboten taun iki tok nggih Mas Eko Suwaryo. Boten pun ping kopang kaping. Saben taun niku Setiap tahun. Tahun wingi ketoprak sederenge corona. Ya ketoprak ya wayang kulit nah sepoke niku napa mawon ditanggal. Orjenan meha mendino. Orjenan bea bendina Lah kowe pokoke. Mas Eko wis bola-bali aku mbok sumpah cekek demit lagi sepisan iki aku. Rika tembe apa? Nembe ning ya mbok iki ya insyaallah
dengan tampil pertama ini Iya. mengko iso sumulur. Amin. Amin. Moga-moga lanjut. Lan ugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat Karangreja. Karangreja mriki wah Nggih. persatuane kuat-kuat. Bapak Kades Anifuddin. Nggih. Kula sakonco ngaturaken sungkem pangabekti lan matur nuwun Pak Kades dukunganipun. Ya niki kula sing ajeng protes kali Pak Kades nggih niki. Kepripun? Pripun? Bu Aditya ki ning kene lak penduduk Nggih. masyarakat. Bu Aditya wis nimbali kok Pak Kades suruh nimbali aku. Wis gampang Pak, mriki sering Oh, banget Lah enten acara, makane Pak. aku muni ngono ki mergo kene lak sering gelar wayang. Nggih. Lho iki beliau tuh lho aku ngerti. Oh, Rika kepengin ditimbali Pak Lurah. Iya. Pak Kades. Heeh. Kebeneran, Pak Kades mau wis rasan. Piye? Aku ngesukar ngundang Mas Garing tapi dewek. Ora masalah. Ora Piye? apa-apa. Acarane piye? Acarane kayak Pak Kades kan nang mburi anak kolam. Ya terus? Kolam lele dumbo wadon kabeh kurang lanangan. Jare kepengen ditimbali. Niki Pak Kades piyayine? Mbok kajeng dipeta. Mboten Pak Kades BTL. BTL ya, Pak. Batal. PTL. BTL batal Pak. Pun. Lah jare niki kepengin Pak Kades itu usahanya jaran goyang Bu Ciblek. Oh, jaran goyang. Kayak jaran sing ditabuh sing iso ngibing. Oh, nika. Oh, ciri khas kene kae. Ciri- Nggih, jaran oh, laris goyang. banget jarane Pak Kades. Oh, Nih, Pak nggih. Kades mau aku lak jagongan sore bisa menilai beliau itu ya alhamdulillah dipilih sebagai Kades ini karena memang beliau itu sesuai dengan Kades. Betul. Kades itu ada artinya. Apa itu? Itu menempel pada diri beliau. Kades K, kepribadiannya luar biasa. Siap. A, akalnya pintar. Pintar. D, Betul. dedikasinya tinggi. Iya. E, ekonominya mapan. Iya. S, spiritualnya kuat. Nggih. Masuk atas wis tak lem ngene kok seseorang undang aku ya kebangetan pokoke. Oh, nggih. Ngundang Pak Kades. Mas pokoknya Gareng. siap. Non, Monggo sing jenenge Mbah Marjito ki ya seniman kondang. nggih. Nggih, bapak Ibu Aditya niku lho seniman niku. Nggih. Sanggit malam ini niku sing maringi ya Mbah Murjito niku. Lah niki abot lho kangge sampean. Nggih. Ditanggap wong, ditimbali wong sing ngerti wayang, ngerti sanggit. Kira ngati-ati bahaya lho. Nggih. Tujune ki wis lunas ya. Tapi Lunas susah bet nih biyen. ya nyong percaya kok karo Mas Eko. Apa? Lah wong dalang pinter, Heeh. dalang kondang wis tekan ngendi-ngendi wis jelas anu pinter. Ora usah meragukan lagi dengan beliau. Beliau kok beliau. Lah, iya, Beliau. apa-apanya udah salah ger ngomong. Monggo dibeto Pak Kades. Lan ugi sampun dipun paringi pangestu kalian jajaran para kompincang Kecamatan Oke. Petangan matur Matur sembah nuwun suwun. rawuhipun bapak-bapak. Ibu-ibu. Alhamdulillah. Dipun sengguyung para pepundhen tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Ketok ayem tentrem. Ayo wah jan gumuna kula sing anu tang mriki niki sing mriksa niku jan semenan jagung kabeh kok nggih. Alhamdulillah nggih Bu. Hati-hati nggih Bu. Teng mriki kata orang-orang nggih. Ya pada di anu sing duwe kantor KUD. Dene kaude. Kantor KUD mbok kelebon orang-orang. Sing ngomong sing nonton jagung kabeh sapa? Lah kae jagung Lah kayak padahal kenal sing ngadeg madhep kae, madhep wit kae. Oh madung ngana? Heeh. Lah ke domongi. Wong Eh. tontonane mengenek kok madhepe ngana. Oh, rasa. Ih, rasa apa sih? Ising nguyuh. Oh, lagi nguyuh. Oh, mulane sih cekelan. Cekelan apa? Apa pada lagi nguyuh mulane cekelan tembok kayak iya. Gara di apa sih? Tuh. Apa? Wong ora ana temboke kok. Ora sing jelas kae bar nguyuh. Ya. Terus nganggo obat. Obat apa? Diobat ABG ngono lho. Ya pada bae. Ya pada bae kuwi jenenge. Ya wis sing Reng.